pengayoman sing kemari ingkang kula sebut pengayoman kejawi namung paduka paman paduka muridi semanten iki kula pejah gesang kula kekalih cumarang wong tenastanipun paman Arjuna kula sombolan nini Nyonowati jejering titah ora weneng milih lanampi kahanan bisane mung ambudi daya pangudanku marang anak-anakku yen wis wani gawe bundelan kudu wani ngudari sapa sapa lanjut mundhandir wetana nira branang pindha kasmeta prangsagedeng pamuruk dahanane ayak to ayak sugih kendel bondowani cepane mono ana sing dumani kulung stijo putraku wong jentara bumo luput pandak pamu urhaniro Arjuna mung netepi dadi utusan nganti kadang sombo sowan koko Prabu Kresna tiwas kebenaran kaki Prabu wis nungkol aku mula ayo barengan sowan ing Rama dimen perkara iki dirampungi kanthi prayoga sakabehane. Paman, boten perkara niki. Niki pun kula anggep rampung. Mila sombolan Agnyonowati kula jaluk ajeng kula wisuda badhe kula dhawuhaken wonten garis Traju Tresna. Kaki Prabu wajib punyawanake sombo menyang Dwarawati lamun wis ketemu kelawan Ramaniro aturna kang dadi karepmu mesti bakal dikeparengake paman paman Arjuna entuk tak jaluk ora entuk tarbut yen pancen ora gelem diajak arbukan kang cara becik coba jajal pak kelakon ora wektu pak bujuk kepelan kowe Thank you.
Paman Arjuna. Yo, kowe ngayomi wong luput. Kowe ngayomi sombo sing kleru itu mindake. Ora jenengku tegel karo wong tuwa. Eh, Paman Arjuna. Tadharo pusakaku Kyai Wisnowo ora kelakon mampruk nyawamu. Suami, hidup. Sinu
Sumun cimat sembahan kulo sumun pemunden kulo kancing sumun kulo nyumun pecah kemawon ngerso patu kulo kancing sumun iya koko prabu kulo nyumun pengayuman padu kulo kancing koko prabu iya ngerayu tandai kulo patah kawan padu kulo kancing koko prabu. Yang tau dipikir di nalar sopo dan sopat ngelakoni kaya makin ini. Ayo Nyonopati. Untung jauh, sinuun. Yo, perkara ini dirembuk murid pecikin. Iki dudu eneng keraton. Iki eneng telapak Godo Matono. Dan iki kedadian Godo Madonor muk ampu dadi rempon mergo sok ucapmu berarti lelakon iki sing kena penandhang ora wurungo stijo upamane rikala semana kowe bloko kowe matur persaja padha ora ana lelakon kang kaya mengko ora ngobro-bro kaya ngene iki. Kuingun pengayung manyun kawi caksanan pasu po kancil sinuun. Yo, ing, saya bisa ngerti. Perkara kata tak kokoh disik, iki duduk perkara ini sopo-sopo. Iki perkara ini hak nerawati stijo lan sobo. Wong liyane orang kena melu-melu. Nadian, wih wong tuwo nadian to kadang, nadian to guruku pisan. Yang perlu rotak peduli sentuh ngerampungi lalakon ini orang liya panjenengan isun pribadi sabab hak nyerawati itu karo waku kang sah orang nopong meneng bakal iwi-iwi hak nyerawati wonten tinggal lagi yang ada kalau seminggir di sini tak patahnya hatiku mengkumpul menonjentos ketemu nalarku. Kowe bakal tak jak bali marang tradhitene wong sakloron. Kowe bakal tak wisuda. Aduh sinuwun sembahan kula kanjeng sinuwun. Semanten kalukuran pacuko kanjeng sinuwun. Inggih Bapak Prabu ngaturaken kenging panuwune ing tanpa pamit. Yo. Ing sedulur kok rasake wong tresna iki kaya ngono kae. Semlare ngono. Wong tresna kuwi ora ana tunggale. Aja nawati, mana semingkir di sini, semingkir di sini. Timbalan ini nggak ada bu, ancau kro, konten timbalan ini nggak ada bu, coba kita takoni, pan sulora si cetok, di kantor sundi, oh ya wis tahun terus nani kalau mani to, iye, sampun sinut, ancau kro, konten jauh, wis tahu terus nani, karo suci nih mani to. Nate yang buatan kelampan. Oh, ini buatan yang kelampan, buatan yang kebuatan, yang tersin burun, yang tersin buatan, wong karang tersno ini kurang, buatan sakit, dipun pekso. Yo, pancen bener. Ini seolah-olahnya kue setahun tersenani warito, sampun. Pancen nono, iya sampun. Sobo, dalam ingatnya kok orang kowe ya tersenok karo hak nyolomati
iki. Iki kok disumbi ya kok Prabu. Ora kowe ngatur apa saja. Kowe tresno apa ora karo Ajnanawati? Iki kok Prabu kula tresno. Nah, nak ngono. Semono aku. Semono Gustijo. Aku go mengkono. Nanging semrupa katresnan kumuru. Ibarat keplok ora tangan loro ora muni. Mung cacate sapa? Cacate. Ajnanawati ora matur prasaja karo aku. Ora gelem maloko nek malah glandang careng sapa pucuk. Ngerti? Godo madono nganti bubrak mangkrak kaya ngene iki. Iku ucape Ajnanawati. Ajnanawati ucap kaya mulo jalar kepilut. Sapa dapurmu kuwi? Leres. Mau dicek. Min cepol ambemu. Sangkem iki lho menawa. Aja melu gablek. Iya nyo. Iki serius sok gak aja bedak iki yo. Sopo? Kok nanti balang iki ngadem. Yo. Rasaku wis ketemu. Ya to sejatine Ajnanawati tresnane marang kowe. Dina iki aku bakal netepi prasetyaku. Aku bakal ngecoake ngilangake rasa tresnaku. Ngibatake rasa tresnaku. Aku ora bakal kepengin ngayunake karo Ajnanawati. Anda cara wonten dawuh. Pawan Panca Ugro, kula isih nuwun minggir dhisik. Minggir dhisik, aja grip peti karo karepku. Minggir! Balangi ngadep Pak Prabu. Dosa iki dosa ngampiak awur-awur. Tekse glandang kareng saka pucuk. Dosane Stijo kaya ngapa nggonku ngrusak wewangunan ing Godo Madono. Rusai Godo Madono mergo saka pakartiku kamurkanku nanging ora sak utuhe bapa luput. Aku ora kaya. Ya to jajanan iki yo melu belane marang kados nengku ana tetembungan sedemuk patuk senyari bumi padha wae kowe nyilani diadari kakangmu kowe. Janjane wong jireh getih wedi mati. Bagus kupan. Cakrak wujudmu. Grapyak semanak tembungmu. Ning atimu ana rine. Ati wati dondong marah kratoto. Nyoto kowe lanang marso to Bu. Kowe marso. Kepokno lanangmu.
Eling, kowe putra Dwarawati, kowe putra Prabu Kresna, aku ya anak Kresna. Ayo. Di sing luwih digdaya. Di sing luwih sentosa. Ayo Mulya. Iblis anakku. Kuwi panek bagusmu. Bagusmu ora tulus kan batinmu. Kuwi bagusmu. Monggo ngrimo karo para wanita iki. Sopo? Kowe nyatane ora wani perang sak jurit endi? Sopo wani perang? Yang kowe iki ngetokke putrane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwi tegak turune Wisnu. Padha karo Stijo. Jebul iki bagusmu, monggo miluk para wanita. Lindri-lindrine mripatmu. Bogo ngelirik kalau para wanita utama nih kalau wak-wak nyerawat ya cuplak matamu weh ayo ya ya Piye? Kowe jaluk mati sik. Kepenak kowe. Wong kene wis wani nyindro karwane wiyan. Bener, hukumane kudu diraja kudu diiris-iris nang sak entheke. Oh, ibu sing abar mingir-mingir kuwi. Oh, ibu sing abar mingir-mingir buku ngarasi karwane. Tanganmu sing halus buku ngrayangi karwaku. Iki makane patimu.
pilihku. Haknya nolati. Gue baru. Gini lagi sobat, jujur, cuing, cuing. Gue seorang nolong sing bakal ngurusui kawan kata senang. Jumbo kawan tau ku manik. Malah jumbo mau piye. Jebulannya gue ratulan dek dengkul rasamu. Yang atasnya kutu kuto narin drogum pinetoro. Kuto Prabu Sri Bathara Kresna. Kena ngopo koran dungkat kelawan. Apa sing dadi pasmonku. Setuju. Kok destun temen kura bisa merajak ake. Kelawan mengatu pamurat dan junjung asmani bapakmu. Yang atasnya kuiki putra Prabu Kresna titi sing Bathara Wisnu. Nyatanya kuiki orang ngerti pas muncul kuiki wengis ngumpuli kewan. Nadian toko iku lek marming ati munangi ngopo kudu kaya mengkonungkonmu matrapi idono kawan. Kadang musi sombong. Beda apa aku nyaketi karo kuwi. Lah kuwi arep apa? Kuwi arep apa nyerawat? Wong nyatane sapa iso makane pati arep botono dikaya ngopo. Tak kenenge mung karis tijo. Kuwi tetep kok dadi garwaku. Ora den. Ora den piye? Aku wis pasti janji. Yen to sapa cilik ora gedhe temekane pati. Aku ora bakal ngungsi ora ngeyuk. Najan ning jagat iki ora ana wong lanang anane mung kari Prabu Kumanara Kasura. Aku ora bakal ngeyuk marang wujud mustijo. Kono pan suniran, oh Nurwati, Nurwati, belum pecah orang prosesnya toko kita tersenani, Nurwati, nggak kau malah pengen cekak patimu, Nurwati, piye pandhat nyono.